Para pamirsa, perajin Pandhe Tosan saking Karangasem, Gilangharjo, Pandak Bantul wekdal sakmenika kewetan regenerasi. Para wiranem dereng wonten ingkang burun makarya ing donyaning kerajinan menika. Padusunan Karangasem, Gilangharjo, Pandak Bantul kaloka minangka punjering kerajinan pirantos tetanen kadosta pacul, arit, lading, linggis lan sak piturutipun. Duk rikala jaman kajayanipun ing taun 700-an dumugi purwakan ing taun 2000-an. Ing papan menika wonten puluhan pengrajin ingkang gantungaken gesangipun saking usaha menika. Ananging gilir gumantosing wedal tenaga karyanipun saya suda lan para wiranem boten purun nglajengaken usaha menika. Wedal sakmenika namung kantun setunggal pengrajin kemawon ingkang tasih makarya inggih menika Mbok Ilah. Wekdal sak menika piyambakipun dipun biyantu cacah sekawan tenaga karya menika kemawon yuswanipun ugi sampun sepuh-sepuh. Kamangka rumiyinipun piyambakipun gadah tenaga karya ingkang suka pambiyantu ngancik puluhan tiang. Saya kirangipun tenaga karya menika tentu kemawon ndamel kewalahan nyekapi pesenan saking lenggananipun. Menawi rumiyin saben dintenipun saged ngasilaken puluhan enggo atusan pirantos tetanen. Sak menika namung sedasanan iji kemawon. Pakaryan damel pirantos olah tetanen ingkang dipun tindakaken menika tasih kalebet tradisional lan ginakaken pirantos ingkang sarwa prasaja. Tataran sepisanan ingkang katindakaken menawi badhe damel pirantos olah tetanen inggih menika nyawisaken bahan bakunipun. Ingkang saya inggih menika ingkang saking waja. Saksampunipun bahan baku sumadyo lajeng dipun pesen. Saksampunipun werninipun abrit, waja wau lajeng dipun gembleng ngantos dados tipis. Gredo ingkang mekaten wau tansah dipun ambali ngantos tosan utawi waja dados langkung tipis. Saksampunipun dados tipis lajeng dipun kethok jumbo kalian cakrek menopo ingkang badhe dipun damel. Saksampunipun dados tunggaling cakrik salajengipun dipun besem malih. Gredo ingkang mekaten menika kalampahan enggo kaping puluhan. Piyambakipun ugi gadah penggalian ing tembe ngajengipun ing salebeting damel piranti tetanen menika ginakaken pirantos modern ananging ugi winates pawitanipun. Asiling kerajinan menika kajawi ing laladan Ngayogyakarta kanyata ugi sampun sumebar. Makaten Widianto lan Harif Yuda asung palapuran.